Kang Bakno. Paling ngangkrang lanang seneng turu TKP. Apa ki? Paling kucing kemang. Mata kucing landalan, sing sak nggon-nggon. Beting aku. Loh, Pen, lah kowe nyapa nangis ning kene? Aduh, kageting aku. Pen, kowe iki jane piye to, Pen? Ditekoni apik-apik kok malah kopro iki. Kandhamu gara-gara kowe tak cepet.